sesepuh ini sepuh, Bapak, Ibu, saudara sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Monggo wonten ing kesempatan dalu menika, kesempatan sae menika kita sesarengan ngetingalaken sungunjakaken raos syukur, raos bingah bahagia kita wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit kenikmatan-kenikmatanipun ingkang sampun lan tasih kaparingaken dhateng kita sedaya. Salah setunggalipun kenikmatan-kenikmatan hadir kula panjenengan wonten ing majelis ingkang dipun sebat Raudhatul Jannah. Napa Bu? Majelis Raudhatul Jannah, raudhah min riyadil jinan. Kebun dari perkebunan surganipun Allah Subhanahu wa taala. Sinten toh tiyang ingkang kepingin wonten ing perkebunan surga akhirat, dipastikan dan diharuskan piyambakipun harus senang dan berada di dalam perkebunan surga dunia. Napa menika perkebunan surga dunia dipun sebat hilakul dzikir. Napa? Hilakul dzikir. Hilak itu bentuk jamak atau bentuk banyak dari halaqah. Halaqah niku napa? Halaqah itu majelis mubeng. Majelis yang orang sing hadir itu melihat wajahnya masing-masing yang hadir. Terus halaqah aslinya nggih kados ngeten niki, Pak. Keliling mubeng ngeten niki namanya halaqah. Dan itu adalah majelis surga. Dados seorang per orang tidak mengetahui gegere, tidak mengetahui gitoke, ning melihat wajahnya. Sehingga kayak napa? Kayak meja bundar kayak gini ini, halaqah namanya. Lah hilakul dzikir, halaqah kalangan perkumpulan ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kula panjenengan sedaya menyebut dan mengingat asma Allah dan menyebut-nyebut mempelajari ilmu-ilmu ibn Allah, ilmu-ilmu ibn Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi kegiatan saged istiqomah. Amin Allahumma amin. Sholawat salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sedaya berusaha untuk komitmen di dalam hati masing-masing seraya nyuwun wonten ngarsanipun Allah kula panjenengan sedaya semakin hari semakin beranjak kula jenengan menghadap Allah Subhanahu wa taala, semakin kathah ingin kula jenengan ngertosi sunah-sunahipun nyuwun dhateng Gusti Allah dipun gampilke saged ngleksanakaken ngamalaken lan ngestakaken pangajab sesarengan benjang pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu saudara sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Al-Qur'an urut-urutan turun dan urut-urutan baca menika berbeda. Urut-urutan mandhap turunnya Al-Qur'an menika milai saking surat Al-Alaq Iqra 1 sampai 5 dan diakhiri dengan surat Al-Maidah Al-Yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Ning dalam kenyataan kula panjenengan sedaya ting mushaf sekarang yang dikatakan sebagai mushaf Utsmani menika permulaan awal di dalam Al-Qur'an menika mboten Iqra tapi surat Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah dan diakhiri dengan surat An-Nas. Lah kok kados ngoten napa? Itu namanya tauqifi namanya. Tauqifi itu dari kata waqaf. Waqaf itu berhenti. Ndak parang diotak-atik waqaf itu. Lah nak tauqifi adalah sifat berhenti melulu pengajaran Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Rasul ketika tadarrus di bulan Ramadan kalih malaikat Jibril urut-urutane semacam itu. Diawali saking Al-Fatihah, surat Al-Baqarah terus sampai kulhu falak nas. Dan itu yang dicatat dening para sahabat sampai sekarang. Napa niku tidak ada hikmah di balik itu semua? Oh wonten, Pak. Wonten. Diakhiri tinggene surat An-Nas. Nggo kita tingali sareng-sareng ngendikane para ulama, kita sitir teng mriki. Diakhiri surat An-Nas. Surat An-Nas kemawon itu terbelakang atau yang paling belakang adalah minal jinnati wan nas. Napa niki maksudnya? Sebab surat An-Nas niku membahas tentang setan sejati ini, Pak. Dari kalangan minal jinnati wan nas, dari kalangan jin dan manusia. Dari kalangan jin setan tidak kelihatan. Dari kalangan manusia nggih kelihatan nggih kados kula jenengan. Manusia wonten ingkang pakai kopiah, wonten mboten? Maka setan berpeluang, berpotensi pakai kopiah. Oh, nak ngono ana setan sing ngagem kopiah wonten. Setan saking menungso wonten ingkang pakai gamis, wonten. Wonten ingkang pakai celana, wonten. Wonten ingkang pakai topi, wonten. Wong ing doyan sambel, nggih setan nggih wonten sing gamisan, wonten sing gundulan, wonten sing pakai topi, wonten sing doyan sambel. Dan itu ting akhir zaman mayoritas. Mila ting mriku dipun sebatke minal jinnati sing akhir ting ngene Al-Qur'an ki An-Nas, mboten boleh dibalik minan nasi wal jinnah, boleh ndak? Ndak boleh. Minal jinnati wan nas, dari jin dan manusia. Akhirnya napa? Akhir zaman, akhir Al-Qur'an bacaane An-Nas, sehingga akhir zaman adalah setan dari jenis manusia. Kathah tiyang ingkang kegodha setan, akhirnya jadi kesetanan. Nah, sakniki sing penting kula jenengan tahu dulu karakter dan pelaku dari setan itu. Dekne duwe gawean. Setiap orang yang berprofesi ini namanya setan. Namanya yuwaswisu fi sudurinnas. Nggodho, ngridu, mbujuk, mengganggu hati manusia untuk berbuat baik. Rintik-rintik arep berangkat pengajian ojo ora usah masuk angin. Sapa kuwi sing muni ngoten? Setan. Menungso sing nggadahi profesi kaya profesine setan minal jinnah. Nggih, arep sedekah, arep infak, awake dhewe iki jeh butuhe akeh. Ora sida sedekah, ora sida infak. Namanya yuwaswisu fi sudurinnas. Itu adalah setan. Minan nas, dari golongan manusia. Setunggal. Nomor kalih karakteripun piyambakipun khannas. Khannas itu min syarril waswasil khannas, dari kejahatan atau keburukan godaan setan yang tersembunyi. Wonten ingkang maknane tersembunyi, wonten ingkang maknane maju mundur. Mangke kita rembak setunggal-setunggal. Dan pelakunya oknum dari setan adalah minal jinnati wan nas. Lah mila kula jenengan kudu ada satu kata, satu persepsi, sapa sih musuhe awake dhewe? Musuh kula jenengan sinten? Musuhe setan. Innasyaitana lakum aduun mubin. Sak tenani setan kanggo awakmu kuwi musuh sing cetha. Nah, ngoten nggih. Dadi setan.
Mila kula panjenengan sedaya nak musuh setan kuwi kudu nggadahi benteng. Ngertos benteng, Bu? Napa? Pelindung bangunan sing kokoh untuk selamat berlindung dari serangan musuh. Musuhnya sinten wau? Setan. Lah mila wonten dawuh al-husun lil mu'minin minasyaitani thalathah. Al-husun benteng, lil mu'minin kanggo wong iman, minasyaiton dari serangan setan, thalathah wonten pinten tiga. Bentengi wong iman saking setan itu ada 3. Napa niku? Nomor setunggal al masjid hisnun. Masjid kuwi benteng. Kalih zikrullah hisnun. Menyebut dan mengingat Allah adalah benteng. 3. Qiraatul Quran hisnun. Membaca Al-Quran adalah benteng. 3 sak materi 5 menit rampung. Gitu, penak. Sing sistematis ngoten mawon. Nomor setunggal napa? Masjid. Apa itu masjid? Masjid ki panggonan sujud. Nah, panggonan sujud koyok musola panggonan salat, masjid panggonan sujud. Napa niku sujud? Sujud adalah inti dari salat. Napa niku salat? Inti dari ibadah. Sehingga sujud adalah inti pengabdian wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Pengabdian yang paling tinggi tempatnya wonten masjid. Tiang ingkang ahli masjid, tiang ingkang manahipun muallakun bil masajid, tiang ingkang hatinya selalu terikat dengan masjid, dengan kemakmuran fisik, kemakmuran infrastrukturnya maupun kemakmuran kegiatan-kegiatan baiknya, tiang kalau wau dados satu orang, satu kelompok dari 7 kelompok ingkang dipun sebut yang hadis pikantuk dhillun yauma la dhilla illa dhilluh. Pikantuk naungan di hari tiada naungan kecuali naunganipun Allah Subhanahu wa taala. Sinten niku salah satuna adalah rajulun qalbuhu muallakun bil masajid. Tiang ingkang manai terikat kalian masjid. Bapak Ibu sedherek-sedherek ingkang kula hormati, masjid dipun sebat ahabbul bilad. Tempat yang paling dicintai Allah dan khairul biqa, sebaik-baik tempat. Ngoten nggih. Lan terus diwalik, panggonan sing paling elek napa? Bu, tempat yang paling buruk napa? Pasar. Kula jenengan betah teng masjid napa betah teng pasar? Tinggene pojok pasar kono sampai pojok pasar kono diubengi gak rampung-rampung. Jam sak jam 2 jam ora rampung, betah tinggene pasar. Lah kaidahipun pasar kalih masjid sebaik-baik tempat dan seburuk-buruk tempat, kaidahe pripun nika? Nglakoni apik nang panggonan elek kuwi elek banget. Nglakoni elek nang panggonan apik kuwi elek banget. Apal Bu? Nglakoni apik nang panggonan elek kuwi apik banget. Wong nglakoni apik nang panggonan elek, wong iso mampu berbuat baik di tempat buruk, itu adalah baik sekali. Dan orang berbuat buruk di tempat baik adalah buruk sekali. Padu niku apik napa elek? Elek. Padu ting pos kampling kare ting masjid dosane kathah pundi? Yo kathah padu ning
masjid podo-podo padune. Napa sebabe? Berbuat buruk di tempat baik. Maka kuwi elek banget. Dibalik sakniki. Berbuat baik di tempat buruk. Zikir, ngapunten lho nggih. Zikir ning masjid karo zikir nang pasar ganjarane gede pundi? Lho baleni kaedah kaedah. Lah kok lepat saka rumus iki piye? Rumuse berbuat baik di tempat buruk baik sekali. Zikir ting pasar karo zikir ting masjid ganjarane gede pundi Bu? Mboten sembarangan tiang mampu zikir di pasar. Sing okeh LALI. Lah zikir teng masjid, zikir teng pasar iku mung simpel sekali teng rotib hadat wonten. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu zikir atau doa masuk pasar. Niku tok. Ping pisan cukup. Jenengan teng masjid maos niku nopo balasan baiknya Allah sebanding dengan balasan baik tinggene masjid tinggene pasar mboten. Ting pasar niku Pak kula jenengan iso mampu inget itu dan dibaca di dalam pasar niku ganjarane ngendikanipun Sayyidina Abdullah bin Umar saking gurunipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika dosane wong kuwi di ngapura dening Gusti Allah sebanyak orang yang ada di dalam pasar. Lah nang pasar niku ana wong 100 Pak. 100 jenis dosa diampuni dening Gusti Allah sebab mampu berzikir berbuat baik di tempat yang buruk. Menawi teng masjid satu kali la ilaha illallah wahdahu la syarikalah iya al hasanah bi asyrati amsalihah niku umume satu kebaikan dibalas dengan 10 kebaikan. Terus sampai sab'ami'ati dhifin 700 balasan niku Pak. Lah nek ning pasar niku ana wong 1000 Pak. Mila nak pasaran teng pasar Bu. Pas wayah pekenan ngatene teng Karang Pandan niku wagi karo paing wonge wagih niku. Orangnya banyak sekali. Sayyidina Abdullah bin Umar niku setiap hari di pasar, setiap hari. Dan tidak bertransaksi li, mboten dol tinuku, mboten dodolan, mboten kulaan. Lah para santri tangket Syekh Abdullah bin Umar, lah jenengan niku kok bendina teng pasar padahal mboten sadean, mboten tumbas, mboten kulaan. Aku pengen dosako di ngapura Gusti Allah. Niku teng Riyadhus Shalihin, Pak. Aku pengen dosaku di ngapura Gusti Allah. Padahal pasar niku markazus syayatin lho, Pak. Base camp-e markase setan. Lho lah kok saged untuk berharap terampuninya dosa. Nggih para santri tangket malih para jamaah kok saged Mbah Abdullah bin Umar. Iya, aku tahu krungu guruku Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika wong sing masuk pasar dan membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir, maka dosanya sang pembaca diampuni Allah sebanyak orang yang ada di dalam pasar. Dahsyat nggih. Pun setunggal kalih zikrullah. Niki benteng niki benteng. Saniki ning pasar saniki mboten wonten kumandange, Pak. Pasare sepi. Lah saniki dadi bakul keliling, Pak. Sayur keliling. Sing untuk ganjaran akeh ya sayur keliling, nak zikir. Nak zikir jero pasar. Lah makane salah satu target sekarang ini adalah maringi ngilmu pangertosan tinggene bakul sayur keliling itu penting. Nah, ini penting untuk napa? Untuk berharap faedah dakwah, Pak. Faedah dakwah niku hasilnya napa nggih? Sistem sel multi level. Kita ndak masuk pasar, dia masuk pasar berdoa
kita mendapatkan nilai yang sama. Terus semakin banyak, semakin naik poin untuk oke. Nah, kados ngoten. Ingkang nomor kalih zikrullah. Ingat dan menyebut Allah. Lah niki lah ingkang sebut nomor kalih wau al-khannas wau, Pak. Khannas niku maju mundur. Maju mundur niku dipakai oleh Pangeran Diponegoro sebagai sistem gerilya. Taktik perang gerilya. London niku gak ada BUMN terkaya saat itu namanya VOC namanya. Niku mboten terkaya niku pripun Pak? Wong Indonesia niku bodoh-bodoh diapusi kabeh kon mlebu lobang kabeh. Ana sirene kon ditutup Pak. Padahal waktu itu adalah diangkuti semua hasil bumi sing luar biasa. Didol teng Eropa larang banget. Keng mriki gratis. Didol teng mriko mahal sekali. Loh kok mboten jadi BUMN terkaya terbesar di dunia saat itu. Ning niku musuh Diponegoro Pak, Pangeran Diponegoro Kiai Abdul Hamid menika iso bangkrut Pak. Perang 5 tahun itu, 1825, 1830 bangkrut VOC. Goro-goro Al-Khannas. Mang bayangke coba, sistem kerjanya setan. Maju mundur. Kalau tentara Belanda siaga tidak pernah muncul Pak, sembunyi semua. Leno sikat, Leno serang, siaga siap mundur, namanya maju mundur. Lah setan itu nggih ngoten. Setan akan maju nggodha kula jenengan tatkala ati awake dhewe farig an dzikrillah, kosong dari ingat Allah Subhanahu wa taala. Akan maju setan untuk nyerang. Lah setan akan mundur ndak nggodha tatkala hati kula jenengan mumtalik bidzikrillah, penuh dengan ingat dan menyebut Allah Subhanahu wa taala. Lah mila kula jenengan saged napa nggih mencari keterangan dari para guru tiang-tiang rumiyin Pak, menawi celatu jagongan dengan seseorang nunggu giliran bicara niku bibirnya itu obah terus Pak. Zikir teng ngarsane Gusti Allah. Lah niki kudu ditarget. Kalau ndak ditarget ndak bisa, Pak. Aku la ilaha illallah kudu sedina ping 100. Kalau ndak gitu ndak jalan. Harus ditarget. Harus. Menawi mboten nggih dadi kosong, banyak kosong zikir. Entah zikir dengan lisan, entah zikir dengan hati, entah zikir dengan praktek kula jenengan untuk selalu mengingat dan terlalu ingat diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dawuhipun Gusti Kanjeng Nabi pun la ilaha illallah hisni. La ilaha illallah itu bentengku. Wa man dakhala hisni, siapa yang masuk ke bentengku amina min azabi, pasti aman dari siksaku. Maka afdhalul dzikri napa? La ilaha panjenengan nak tahlilan terbanyak bacaan napa? Teng Rotem Haddad terbanyak bacaan napa? Sami. Karena afdhalul dzikri, sebaik dan seutama zikir adalah la ilaha illallah. Kalih ingkang nomor 3 qiraatul Quran, membaca Al-Quran. Entah sing grutal gradul ataupun sing wis lanyah sedaya mendapatkan balasan sae dan merupakan benteng dari serangan setan. Saya pundi Pak, grutal gradul nopo lancar Bu? Saya sing grutal gradul nopo lanyah? Pahalane sing grutal gradul ya tak itu pahalanya lebih banyak dan lebih besar. Mila rasah dilancar-lancarke. Ngoten nggih mboten. Wong grutal gradul niku nak mujahadah temenanan akhirnya dadi lancar kok. Lho kok enak men ngono? Ya sebabe sing lancar mbiyen wis tahu grutal gradul. Jadi sudah pernah menerima paling besar, paling banyak bacaan Al-Qur'an. Sekedhik kula atur terkait Al-Qur'an. Al-Qur'an dimulyake, Al-Qur'an dihormati, jaga kehormatan Al-Qur'an. Ampun ngantos diletakkan Al-Qur'an itu di bawah. Nyuwun sewu nggih. Teng mriku wonten ayat-ayat Al-Qur'an ampun ngantos diletakkan teng kene lantai. Khususnya sing kathah
niku nak tahlilan Pak teng Karangpandan niku duka nak teng mriki. Tahlilan niku menawi mboten beto napa buku Yasin tahlil niku. Aku ora nggawa Mas. Ya oh iya nyah. Lha niku ngeten iki dingeten kok sret. Sret diuncal-uncalke ngono. Loh, di mana kehormatan Al-Qur'an? Teng mriki wonten surat Yasin, wonten surat Fatihah, wonten surat Falak, Nas dan seterusnya. Itu adalah jaga kehormatan Al-Qur'an. Setunggal. Nomor kalih. Kathah mboten diki bungkus tempe. Ada ya? Teng Solo wonten. Teng Karanganyar kathah Bu. Nggih. Tempe daun atau kertas dibuka jebule tulisannya Qul huwallahu ahad inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Terus pripun? Lah ya dipendet, diambil, diamankan, taruh di tempat yang tinggi, tempat yang mulia, dirawat yang baik. Nak mboten saged rendem air supaya tulisannya luntur hilang. Nak tidak bisa dibinasakan sekalian kertasnya, dibakar. Itu ketiga nggih. Pertama tetap dimuliakan, tapi nak tetap mboten saged dan khawatir mangke menodai kesucian Al-Qur'an, maka direndam. Menawi mboten saged dibakar kertasipun. Ngoten nggih. Malih ulem-ulem niku lho sakniki sing kathah ana bismillah barang. Nggih. Surat-surat ulem niku lho Pak. Undangan-undangan diawali bismillahirrahmanirrahim. Niku Al-Qur'an apa mboten? Al-Qur'an. Dipastikan bisa dijaga kehormatanipun mboten? Ndak bisa dipastikan. Dari itu mboten sah tulisi bismillah. Latin mawon. Mboten sah huruf hijaiyah. Ampun mboten sah huruf Al-Qur'an, mboten sah. Nak pancen mboten saged menjaga kehormatanipun. Sing kathah rampung nggih teng tempat sampah, Pak, teng Peluruan. Nggih. Ngoten. Kalih nomor 3 terkait kalih Al-Qur'an. Tiang ingkang mboten gadahi wudu hadas jangan pegang Al-Qur'an. Jaga kehormatanipun. La yamassuhu illal mutahharun. Tidak boleh menyentuh Al-Qur'an kecuali orang-orang yang suci. Fi'il isim maf'ul bimakna isim fa'il. Mutahharun ngendikanipun ahli tafsir mutatahhirin. Orang-orang yang suci dari kedua hadas. Dados mboten usah ndemok Al-Qur'an nak mboten gadah napa? Mboten gadah wudu. Napa malih tiyang ingkang hadas ageng ndemok mboten pareng, maca mawon mboten pareng. Nggadahi hadas jinabat belum mandi, nggadahi hadas haid nifas piyambakipun dereng rampung. Jangan sekali-kali membaca Al-Qur'an dengan niatan membaca Al-Qur'an. Tapi kalau dengan niatan tidak membaca Al-Qur'an, dengan niatan zikir tabarruk nganti zikir ngalap barokah kali zikir, contoh ibu-ibu ingkang haid menstruasi badhe dahar bismillah mboten? Bismillah niat maca Qur'an apa niat maca zikir? Niat maca zikir, mboten napa-napa. Ndak apa-apa. Panjenengan mendengar informasi ada satu yang musibah pamane wonten sing dawah padahal dalam keadaan hadas besar, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niku Al-Qur'an mboten? Lah niku diniati maca Qur'an napa niati zikir? Niati zikir. Malih ustadzah lah piyambakipun dalam keadaan menstruasi, wonten murid TPA seumpami atau putrane ingkang maos Al-Qur'an bacaane salah, dijarke napa dibenerke? Dibenerke padahal dalam keadaan enggak ada hadas besar. Pripun piyambakipun? Benerke mboten niat maca Qur'an ning niat membenarkan bacaan, itu boleh. Mboten napa-napa. Yang terakhir menika napa wau? Membenarkan wau nggih, kecuali ingkang tahfidz. Ingkang tahfidz kadang-kadang ibu-ibu mbak-mbak
Piyambakipun hafal, kadang-kadang menghafal niku menawi dalam kondisi menstruasi kadang-kadang 10 hari sampai 15 hari ndak ada murojaah mboten wonten diulang-ulang bacaan niku nggih supe kok lali itu. Nah terus pripun diulang ndak apa-apa Pak. Dengan niatan tidak membaca Al-Qur'an tapi niatan menjaga hafalan. Niku pernak-pernik sing pun dipun tetepaken dening fuqaha, dening para ahli fikih, kula panjenengan sedaya sagedipun prakteki setiap hari ini pun kados mekaten. 3 hal, masjid, zikir, Al-Qur'an sebagai benteng kula jenengan dari serangan musuh sejati setan laknatullah alaih. Mekaten Bapak Ibu sedherek sedaya, sekedhik ingkang kita aturaken mbok menawi wonten ingkang badhe dawuh wonten pendangon kita rembak sesarengan, monggo. Ada seseorang piyambakipun meninggalkan sholat karena uzur syar'i, karena lupa atau karena sakit. Sholat itu boleh ditinggalkan hanya 2 perkara, karena lupa atau karena sakit. Itu tok yang tidak dosa untuk meninggalkan sholat. Terus dengan iki wau karena sakit nggih, tapi lupa hitungan ping piro ninggalke salat duhur, berapa kali ninggalke salat asar lupa. Bagaimana untuk mengkodoknya? Semaksimal mungkin untuk diingat, semaksimal mungkin yang ia bisa, yang ia mampu. Semaksimal mungkin, tidak ada kepastian, semaksimal tidak ada kepastian. Ndak bisa dihitung lali, yo semaksimal yang ndak lali. Dipastikan seumpama ilinge ping 3 itu, yang lainnya lupa, itu ndak ada hukum. Ngoten nggih, semaksimal yang ia ingat. Mungkin kadang-kadang diberbarengan dengan satu peristiwa apa, peristiwa itu yang dia ingat, maka itu saja yang diqadha. Karena yang lupa ndak ada hukumnya. Ngoten nggih? Nggih. Rotib ada 2 dawuh. Rotib itu awal sampai akhir itu merupakan paket dzikir. Awal sampai akhir itu adalah bentuk paket dzikir. Sehingga ketika membaca ayat kursi itu adalah diniatkan bagian dari dzikir satu paket tadi. Wonten dawuh yang kedua, dicitati sing Al-Qur'an ndak usah dibaca. Fatihah mboten nderek maos, ngoten. Lajeng ayat kursi mboten nderek maos, sehingga dalam paket yang beriku memang terdiri dari niat baca Al-Qur'an dan niat doa atau zikir. Sami kalih ngeten iki lho. Pamane ting tahlilan nggih. Wala tuhammilna ma la taqadna bih wa'fu anna waghfir lana warhamna wa'fu anna, bulan baleni ngoten to, diulang-ulang to. Itu ada 2 sama. Kalau kula jenengan sedaya itu diniatkan baca Quran, melulu baca Quran, maka tidak ada sunnah untuk mengangkat tangan karena itu membaca Al-Quran. Kalau itu diniatkan ketika warhamna warfu'anna waghfirna, kados ngoten niku diniati berdoa, disunnahkan baca Quran. Sami kalih tengene rotib. Boleh itu dianggap paket awal sampai akhir zikir sehingga semua dibaca. Wonten dawuh yang kedua, dicitati napa? Bacaan Qur'anipun mboten sah dibaca, makfu, mboten napa-napa, dimaafkan. Nggih Pak Anwar? Oh nggih. Ijma itu adalah konsensus. Ijma itu kesepakatan para ulama. Mila Ahlussunnah wal Jamaah menganggap yang ketiga sumber hukum adalah ijma, Al-Quran, hadis, ijma, qiyas. Ijma itu maknanya kesepakatan ulama di zamannya. Terus yang kedua apa? Fatwa. Nggih. Fatwa itu dawuh atas satu masalah, atas satu problem, satu masalah. Lajeng orang yang punya kapasitas memberikan dawuh, nah, itu namanya fatwa.
Lah, memberikan dawuh itu boleh jadi kumpulan dari ulama-ulama yang punya kapasitas sehingga majelis ulama. Majelis ulama niku majelis ulama sing duwe stempel atau ndak punya stempel. Itu kan begitu. Yang penting perkumpulan banyak orang ngaten itu lebih kuat daripada dawuh dari satu ulama. Terus yang ketiga ijtihad. Ijtihad itu dari kata jahada. Jahada itu maknanipun payah, capek. Sehingga ijtihad itu adalah menggali hukum satu masalah dari sumber hukumnya sampai capek, sampai payah. Jadi menggali hukum sampai payah, itu namanya ijtihad. Nah, sampai payah ini ada rambu-rambu yang harus banyak dipenuhi. Tidak semua orang boleh untuk berijtihad. Tidak semua orang boleh untuk berijtihad. Hanya orang-orang tertentu yang memenuhi syarat-syarat yang telah ditetapkan secara ketat oleh para ulama, piyambakipun boleh untuk berijtihad. Mekaten nggih, mugi-mugi majelis wonten ing dalem mriki dipun pridhoi dening Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi istiqomah, keberkahan zahir batin, donya akhirat kagem kula panjenengan. Khusus wonten ing dalu menika wau kita ndongaaken sesarengan Sahibul Bait Pak Khalil, mugi-mugi dipun paring kegiatan, dipun angkat gerahipun, dipun paring kesembuhan kados wingi-wingi. Amin Allahumma amin. Demikian ingkang saged kula aturaken, banyak khilafan kekirangan mohon dimaafkan. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.